Mas nyapa bojoku gampang nesu padahal perkara masalah sepele leng celeng. Kowe iki genah apa ora? Wong wedok lak wis masalah sepele digawe rame, berarti butuh rudalmu ngono lho. Dong apa ora? Jo, ngono teko dilumahne wis masalah mari kuwi. Tenan, wong wedok iki yo main ati ngono lho. Wis wayahe rudalmu meluncur, tapi kok gak meluncur, yo mesti emute iki gak penak ngono lho. Kowe kok ndeleh anduk sembarangan wis ngamuk ngono, padahal biasane ndeleh anduk biasa, ora gampang ngamuk. Kuwi ndeleh anduk sembarangan, jelas ngamuk bojomu. Asine yo gak ngono, ora ngamuk asine. Dong ora gak to. Butuhe iki rudalmu meluncur ngono lho. Joh, joh, joh. Ngono. Eh, kudu diwarai kowe iki.